Hah? Cilok. Wis macak ganteng-ganteng gede kita kok cilok. Ciloknya mau awan-awan. Cilok cinta. Ada. Entek tapi mau wis alhamdulillah. Sadurunge udan gemerudu. Beh wong ana 30 le mulih megawe wong 30 mudhun teko montor langsung gemerudu liwat mulih ning umedek dhewek sampe ngenteni obyek mrene yo mrene puasane ngono lho ngambekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab gini. Waalaikumsalam. Asep. Kang jawab cewek-cewek cantik. Ngerti kadung Kang salam wonge ganteng. Irai. Mau suwayahe hang cantik-cantik hang nyawer golongane lancing-lancing. Saiki gilire hang ganteng metu hang nyawer golongane perawan-perawan kae. Kondo tuwek. Ya mak-mak iki iman pan wis. Masih mampu terasi ta wis. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Bengi niki saged ngerawuhi undangane Bapak tuan rumah sakeluarga dan daleme pasti Pato. Bapak selamat. dalu niki teng daleme Pak Bedul. Iku Bedul. Teng daleme Pak Soni, hang lanang Pak Soni, hang wadon Sono. Hang lanang Pak Soni, hang wadon Panasonic. Keluarga radio arane. Panasonic. Teng daleme Pak Soni dalu niki hajate petelak pedulor. Kemudian meras biaro maning. Dalu niki hajate sumpah pemuda. Aruyan wis. Ngetok lombok alias sunatan, kadung anti sunat iku samenten iku arane ngetok lombok. Kadung anti ketok kaya kula niki ya terong ta wis. Bok sari yang ngakake karyanter. Pantes tuwuk nae. Deleng lari sunat maksudnya. Kadung kaya kula terong, kadung kaya mbampiki kok. Iku anu gabias. Soale akeh kisih to wis. apa sih teronge? Iya. Nggih muga-muga abdi sunate dadi lare kang saleh, patuhnya wong tuwa. Amin. Patuhnya Gusti Allah lan Rasule, dadi lare kang berguna sombong selawat. Ana wong ndongakaken di amin kaya wong arep demo. Amin. Jeh, wong amin. Kadar seniman waya amin ya dilakukan kesuk waya sembahyang isya lek nang masjid hanganter amin gitu. Amin. Jadi sembahyang celeng. Jadi sholat isya biata sakabehane gitu. Nggih pun muga-muga Pak Soni sakeluarga duwe Pundok, mungkin kita mantu niki kenalan. Anu jadi putu perawat to. Ayo.
Tunggakan Pak Soni kirim, bantu iki kula kenalan. Pak Soni oleh duwe gawe muga-muga tetep oleh barokah lan ridhone Gusti Allah, Allahumma amin. Sing duwe gawe ditambah rezekine kang kathah halal lan barokah, amin. Muga Amin. Maling. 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 ayo. Wong mangap-mangap diamin. Ya Allah. Wayai sun metu sego digilir. Piye? Wis kopian mari isinan itu. Dia iwake kan gede-gede. Iwake Pak Soni, dagingnya Pak Soni gede-gede. Tapi kula mau matur nuwun niki pelatih niki rahab maksudnya uliye suku uliye gumpu niki masa luar biasa. Ulu buru teko mau langsung disambut duduk kongkon rono langsung diteri sego ya sego banget ben atau kang masak sapa iki mbok sapi ya ta ya serta rawon bang sing wasin kali ngono pas pinggiran tapi maksudnya iki ragine kroso iki nggih pun nawi jare mak kula niki arane sapa tiga ya nawi hang durung kenal sampean kenalaken aran kula Raden Bagus Sosro Ningrat Nata Negara Manungku Wanita Putra Dulire Sumanto Selamat Penyet Langsung ngono iki. ya penyet biain gitu Iki mang. ya tapi mosok kabeh penyet ono kadowo ono wokor bunder ada ya ya Allah ben rubuke busone kaya jeber kaya lambe bisu mangan Pak mangan isinan isun wae nggih pun muga-muga sedaya dulur-dulur hang milu rewan hang milu nulungi Pak Soni hang milu ndongakaken muga-muga diganjaran kang sae dilebetaken swarga di Gusti Allah, Allahumma amin. Sampeyan aja salah paham nawi tak teko lambene dagelan iki Gusti Allah paranane ngabulaken. Amin. Masale lambe model kaya niki kaya nikae riko golek ning Lemabang iki mosok nemu. Nah iki lambe kandel ngisor sekali nyokotku jaget. Jaget ana kucing liwat mosok mati langsung. Soalnya tetanus. Ada naik kepengin mantu lelean nggih monggo. Nah, wae. Kono langsung ya. Nawi, tapi kula mriki mboten dhewekan. Spesial nang omahe Pak Soni, kula niki nggawa personil komedian Banyuwangi iki kira-kira ana 60 telau. Oh sing kucing wedhus warni iku. Ya Allah. Kadung sing percaya aja ndak boleh engko titenono hang metu sapa bae piro akeh. Dadi rek arep ngundang kesenian mekar budaya iki sing ana rugine. Iki dienggo ogo-ogo. Oke, nek jaranan campur sari iya, tari-tarian iya. Terus naik ngundang wong itu tuh Mas ya lain dikepros coy Juragan Cina. Juragan Paci. Gede ya cok. Iya dok. Cok. Dok. Pernah ki cok. Lah ya pernah dok. Jadi cok. Dok. Ya dagelane loro ki kelowok kabeh. Maksudnya ki coy ki. Pernah ki aja ududan ning ndure pentas ta, Lek. Hah? Aja ududan ning ndure pentas. Marine kon udut ning dhuwure terop kene cecer. Maksudnya ki ning ndure pentas iki kadung peno ududan kan katone ing sopan. Dia ana wong rokokan aku cangkem dhewe kemungkin udut dak nyang uang.
Ya tapi kan gede ge sering ngilingi akan sebagai kanca. Iling-ilinganmu opo ta? Maksud iki isu niki ngeweni saran nang meno. Aja pati ududan iku wis ana ning tulisane kok ning parenane bungkuse. Merokok membunuhmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Congkol ae. Merokok Membunuhmu. iya merokok membunuhmu. Iya. Iya kan membunuhmu tidak membunuhku. Peringatan merokok. Nah, peringatan. Iya, merokok membunuhmu. Lah iya kan membunuhmu, tidak membunuhku. Aduh, kan mubluk lah dia. Aduh, mendingku besok pabrik karo telepon, ojo kan membunuh saya. Iya. Maksud iki kan peringatan ning kono ku ana peringatan merokok. Anan peringatan iku kudu rame man. Peringatan Maulid Nabi rame tau sing. Rame. Peringatan Isra Mi'raj rame tau sing. Rame. Peringatan merokok kudune Rame. Rame rokokan kabeh coy. Lo tak buka ya lo. Kon lagi rokok sedina suwengi iki tek pirang bungkus. 2 bungkus. Wari mubuk le. Iya. Wong lambe asepyak iki lho. Bener sedina suwengi 2 bungkus. 2 bungkus. Rokok harus rego piro biasanya? 30. Bek. Berarti swidak. Suwit sedina suwengi suwit. Swidak ewau. Bener ngetekakan 2 bungkus sedina suwengi. Iya. Iku kadung saulian ping 30 iku 12 juta. Kali akeh. Wih, iya. Matematika oleh piro iki, guys? Iku bener umure saiki piro? 40 bulan. Dek, gue setahun kira-kira 300. Iku kadung penuh sing ududan Sing ududan. selama 40 tahun. Iya. Iku bisa tuku pesawat, bisa tuku mobil mewah Alphard. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iku mobil mewah Alphard. Saumpama ing rokokan, Ring rokokan, bijise dikelumpukan. kelumpukan 40 tahun. Bisa tuku pesawat. Alphard. Alphard. Iya. Oh, Alphard. Motor iku yo. Mobil iku. Pernah rokokan. Oh, sik. Umure piro? 42. Sing rokokan. Ya duwe Alphard pernah. Ya kan nanya, Bos. Pernah kan ning rokokan bisa marahi. Iya. Ya duwe Alphard. Duwe Al-Fatihah. Cita-cita kok. Cita-cita jare ngududan duwe pesawat, duwe Alphard. Oh, jarkona. Jangan kemana jarkona Bisa ngajar sing bisa nglakoni. pinter asem nyemoni yang kancane Ya masa nyemoni wong ku masuk akal. Iya. Iki sotek iki. iki syuting no dokter Ades syuting no BA Raine kok iku kutok sangat bunyen yo. marine bedino benulan diantai Ya. Pernah iki saling marine benulan diantai angele iki mosok mike parane lambenya dia lapis manis gede manis paran mandiku manis. bener percaya nyamuk tenan Mong. Abi-abi mampu ngomong mengemut. Sore angwadon sambiat. aku kok Betah-betah mulai penuh iku sakjane. kemarin biar wis kadung anak-anak bener Wong lambe gediku, wong durung mlaku pecucute gedung Solo. arane ku ketekakan Ya mosok ya tekakan iki ning omahe Pak Sony Ang lanang Sony. ang lanang Sony aduh ang wadon Sound system anu. sound system ya Bu Sony Iya anane Sony pisan iku. ya aduh ning omah iku biasa aduh wong sepasang iku Ae. Bu lanang wat ya Bu Ain iku alias Bu Sony nang omah iku ketinggal Kadung ang lanang Pak Sony yang wat. Kang wadon diceluk Bu Sony sapa iku mlaku Pak Sony yang bisa Pak Bu Sony iku berarti lanang wadon gendengan mlakau Ang lanang Pak Sotik. Kang wadon Bu Sotik Ang lanang Pak Selamat. Kang wadon Bu Slamet Ang lanang Pak Untung. Kang wadon Buntung Anake tugel. maksudnya ki buntung Ya buntung tetap. iya diomongkannya tetep tugel Kadung ang lanang Pak To. Kang wadon Buntung Berarti anake Drandong. Kang wadon aneh ku maneh Kang lanang ki Pak Sur Ang wadon
busur Anaknya bareng. Jepare. Iki nek ome Pak Soni. Pak Soni hajate sunatan. Memodifikasi manuk. Apa ono manuk dimodifikasi lek? Cucuke dileangai yang yang pati cocok-cocok. Tapi bener ya sunat begini. Sunat cai, percaya nyata ini. Kaya roh praenane kok isi. Oh iya mula. Pati enak praenane. Sunat begini tapi saiki kan beda. Ya beda cai. Kadung saiki kan alatnya canggih kan. Canggih. Nganggo laser ono nganggo cincin iku. Terus ono hang diketok tanpa rasa iku. Iya, ono nganggo tradisional sadyak bener pengen nganggo barang. nganggo sadyak iki kau latih semene yo. Iya. Nek dicathuk diorot kan iki sepet waduh abuh le. Pirang dino Seminggu. Aku seminggu lereng jeneng pinggir rel isona. nganu bareng terus. Kadung ono mari sepur liwet rel kan panas. Hang abu iku dinyesak. Ya rasanya gatel-gatel klendi gitu gue pikir. Nono serta wis waras iku perainane sing karo-karuan ngalor dari ngidul lho. Iya. Kok gemuyu kae. Anak buah itu kok gemuyu. Apa? Iku salehan. Salehan. Anak yo kaya. Iya gemuyu ah. Kaya tau weruhan ngono kok. Sabune adus. Iya sabune adus yo. Iya weruh. Melayu langsung lho. Soale iso iki waduh ditoleh teko kono ngelirik merono. Yes, buka-buka mau sih mesti mari donga kakak. Ya wis dongane cukup ning peno. Insyaallah dongane jadilan iku wayawene mandi le. Soalnya apa? Soale iso mau wis donga. Kan diteno nang koyo ro mandi. Iya. Muga-muga ya Allah kowe iki iso ambil pecis muga-muga. Iku pasti oleh wis. Soale durung jaluk Solo kula. Kadung wis jaluk Solo, Mbah, telepon Pak Cici mekar telat iki Ci. Mane ngono kok. Ono ya duwe mekar. Duwe kadang encopan iku. Ya sing kan mekar iki kan wong wadon. Ya ini kan bersama kok Mekar Budaya yang disponsori oleh Mekar Setoran. Iku dipimpin Mas Geluduk. Guntur. Guntur ku dulur Geluduk. Iya yo. Kali kono pimpinane Guntur. Wis udan iki mau. Guntur, esok salino Tur, aja aran Guntur esok. Sopo? Salino nang apit. Pantes Pekudukan. alah. Pekudukan. Mekar Budaya yang dipimpin oleh Pekudukan. Wah, keseniannya komplit mau ono tari-tarian. Tari-tarian ono terus orang cewek-cewek cantik-cantik mau bebe. Gua kok penuh masalah, terus ono kan masalah cilik Gede digolongku pesagi bohongnya. Ya Allah, biaya nganis. Bokong samono cager kepongnya loh. Ya, jalannya ruwai gitu. Pak, nyanyiannya mau enak-enak. Gereke. Stop. Gereke. Belum nilingnya kan ya. Goro. Gilingan maning. Penuh sunwara. Yo. Goro-goro lagu gigregis viral. Terus. Biar juangin dateng udah angin birang-birangan Lah ngomong sopo sak turunge gerikis metu iku ya udan angin wis sakejabenya. Nanti Wong isun penganten kemudian. Iya. Wah, kadung lalare paling tanggapannya tanggapan janger. iya kan ngomong kesini tanggal jangan kuntulan aglong sarung perlu lagi apa? Tanggap udan angin campur banjir sunungan. Ye kan jare berasa keli bisa. Iya, gerekes aduh udan gerekes saya suwi antar gludage gludage masalah kan yang umet tadi udan waduh gerekes antar gludage ya gemuyu ira Ampes. pernah iki wong kene iki kan wis ora kabeh. Wis. Pernah iki dodolan silo. Iya. Yo ketiga syarate. Kadung main mrene aja nganggo cangkem iki ta. Cangkeme pernah kaya jedakane cilok kok Marine cilok cintaku sing mengikuti tur tokal. Iku diblau. Oke wis ora. Kok nak menghibur pernah Iya, jangan iya. mau pernah dibully. Iya, dibully tok. Larase santiman. Oh. Man Warto.
cilok cinta cilok cinta bumbu asmara kecap kesetiaan saut kasih sayang lobonge bagiatan wes coba kegiatan durung jadi lagu iki biar jadi kan aja nggo lagu cilok cinta Lagu mana? yo golek enak lah lagi viral saiki oke bar lagune anu gue beranak dalam kubur bener beranak dalam kubur iku bidane mungkar nakir ya lagu saiki kok arek nom-nom pati undang wong mati ta lagu iku menggambarkan sesuatu iya lagu bahan yo anu ben tabel biar tambel biar iya asu iki aku itu lagunya kan bahasanya Jawa aku iki tukang tamban bial salah aku iki tukang tamban bial tambal biar tamban bial video beconge aku iki tukang tamban bial tamban bial dilihat itu tamban bial walik parane yang diwalik biasa sangat mau ning dhuwur lah aku iki tukang tambal ban tamban bial saben dino tukang tambal bian raino bengi iso nambal bian pas wong wadon muring iso tambel bian biar wong wadon iso bian kanisiren terus aja iku kan sing apal apal ban ya lagu Madura ta lagu Madura Jo Amir apa Amir kok padahal mertuane Amir diceluk iku akhir ono live YouTube iku mertuane dileng ya Nek iku pas dileng iku sampeyan tahu ceritanya cerita Pak nyetel TV kabel iya setel pas Jo Amir mungkur angin kok masuk angin sing do angin depak angin Madura kok kok kak salam terong salam kerong dekan jeng Nabi siapa apa tak kemples aku aja ya iku kudunan salam de ramaben buka jugen de tretan sadoje ye ana tukang golek aku putih sampah cari Sudiayo salam de oh anu Kediawan nah kelambine Kediawan kok belis karya lewat belis Ramaban ebu perasaan tendo iku wis bener diusah asik kan jugende tangan meneng sikil meneng endes dilek koyo aduh kebeles karya elek
Aduh. Aja gawe esene kancane. Tapi esen. Esen iku campurane jajan kok. Riko iki kan gede-gede. Moncak nang Madura aja lakon tuku sakancana. Ngomong banget. Kok kadang iso rada mertai peno iki yang bahaya ngerti. Bias sih. Tangan ter. Tangan ter ya. Coba. Hah? Jabo. Iya nih coba maksudnya judul coba. Maksudnya jabe iku Jawa. Oh iya coba. Jabe. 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 Coba. Ya, Wong oseng. masa-masa ngaku. Oseng Pakis. Maksudnya wong Banyuwangi. Oh Banyuwangi mas. Wong oseng. Wong using. Pian kan Madura ya. Oh iya kak. Aku berembak kak. Kan tak berembak kak. Bajak dapat tepak mon orang Madura, sing orang Madura. Iya pak tepak kok na tepak. Pak tepak tok dim tak tok tuh. Itu gendeng dek. Yang gendeng. Madura kan mau. Oh Madura Tanah Merah kak. Tanah Merah. Tanah Merah tahu Tanah Merah. Tahu. Iya Tanah Merah. Wah, Tanah Merah ning Bangkalan ruwa Tanah Merah dek. Apa ngomong Bangkalan? Tanah Merah Bangkalan. Tanah Merah Arya. Wah, bondre yang ngawur. Kok bisa Arya ini? Arya itu kene. Iya kok kene. Tanah Merah tanah apa kan? Lemah. Merah. Abiang. Berata Lemah abiang. Lah ya lemah biang kan kene. Arya. Arya kamandanmu. Arya Tanah Merah. Apa tak beremah Sing kita. kok tabenan lek. Hah? Tabenan. Kita pianan iku pialai. Tabenan iki warna rakasa. Tapianan nih warna rakasa. Alas paling iku dek. Anas maling. Bulan sini kan Kamerun ngedul kan Pak Senan. Kamerun Pak Senan. Kamerun itu Pak Senan. Pak Senan. Kemirin, gue nunggu kemirin. Perasaku yo ya. Kemirin terus gitu lu pasinya. Pas ini masa Pak Senan yo. Diganti deh. Masa iki yang dicangkem Iro Rosa. Ya isun pas toko legend mau deh. Tahu kan udah. Oh, panau, paling udah nunggu lagi. Mayo deh. Pas toko rel sopir. Alah, rel sempur. Lo bijak, lecek ya. Toko rel sopir. Itu ya deh. Sopir metu rile. Ya kan pakai otong-otong ini sun bisa ngomong Ontongnya gedang. Arti pecel. Kaya Rika kan wong osing. Kita sopun jual terus. Rika Rahim. Maksudnya ku Rika wong osing ono iki wong asli Jawa Kuno tapi nang Banyuwangi. Iki mendalungan artinya iki blasteran mendalungan paham. Sek. Campuran. Dua blasteran sek jare jotos sira. Iki blasteran. Campuran. Blasteran. Iku plasteran. Maksudnya iki campuran, berdarah campuran. Iki emak Jawa biar Pak Wedhus yo. Berarti isun medok. Yang penting kan campuran. Ya separ-par. Kan temen kalau kan isun. Yang penting ngompol saben bengi. Iya, mulane pesing kabeh. Maksudnya ki ya iki ya Dek. Ya, Ngumpul. Ngumpul. Nah. Iki ambil kesenian. Paling iki Dek. Mekar budaya seni barong. ono lindu ta. Sek. Lindu. Sek. Iki ya. Iku Orang masa lindu to yo anake biasa. Jadi sing lindu. Ana wong yo anake direken lindu. barong uga-uga campur sari. Uga iki malah jare emosi. Pimpinane Bapak Gluduk. Gugur. Larong ogo-ogo campur sawi. Campur sari. Bejewang Songgon. Songgon. Mbah. Dengan nomor telepon ya iku tawe. Iku piro? Ya jangan lupa ya dulur-dulur tap layar. Iku arane Toti. TikTok. Jati Dek yo. Oh sing nak milih. Wong Madura Dek, penghormatan. Waduh, Sore. jalur penghormatan. Anak kobon. Penghormatan iki kok tak bocah ya. Oh iya.
Orang Madura. Dialem enak lho kok lakonane nyerengkah. Ning Madura lek. Iya lek. Ah, soalnya suwe-suwe nang Banyuwangi iki yo. Iya mulane apal yo. Apel. Banyuwangi ya wong mak Banyuwangi kuwi kesana iki kesokor. Iya, memang Banyuwangi iki keseniane wis kondang kan. Ah, kondok. Kondang. Berarti komplit yo ning Mekar budaya yo. Komplit. Ana tabuhan carip Caruk. Carok puncak awet Madura nak keras kae. Ah, jare wong Banyuwangi tokor. Kar. Ya tak wes. Yo ta wes mujair. Cut. Ki wes. Terus iki lek. Cut. Bisa lu lihat kok. Gimana terus? Sampai kesok-kesok ngomong. Belum Pak. Kok apal kono Bel? Sisa ini. Pengen tau melu nyek-nyek gitu sebenarnya. Hah? Nyek-nyek. Nyeng-nyeng deh. Mabiang. Ayo. Mabiang mau sono nyeng-nyeng. Wah, bodoh ya tak tahu. Mosone nyeng-nyeng kene janger. Ah, ya ruah ya janger kan mau tampak depan ini itu kan Iku janger. kaya buta. Jangan mabiang pengen mulu kondang kok. Jangan lawas. Tahu milu no. Ya tahu Oh, ya Jadi palan meno. perlengkapan. Jadi perlengkapan. Wis kadung disiaran nang pentas jare sunah dadi diamar Bisa ulen. salut disen bareng yo. Sing kaya ana kesenian Banyuwangi iki paling nomor 1. Nomor 1 Sak donya rek. ya wake yo. Oke. Ana ki andro. Gondrong. Terus ana kok Pak Albin itu Aljin mocoan. Mana Pak Januari. Januari. Nah. Januari Agustus. Terus kok kesenian kotolan iki Kuntulan, mas. Mas. Kuntulan. kotolan. Kuntulan. Kotolan. Terus Terus juara kuntulan. kotolan. Aku bangkel ngene iki. Aduh. Ngomong Jawa kali sumpah. Kami cecer cok kari mulon ya Tapi maklum lagi wong Madura ngomong OU ku beda. Masa Iya. upama kuntulan kotolan deh. untung Otong. ontong Otong. sotik Setok. sotik sitok. Tukang untungnya kira deh. Iya ana sotik sitok wantok wati terus. Budi, wah kadung Madura ni Budi paling budeng. Kesel kayak bubudi. Dia iki man Budi mah. Ya. Man, waras sira man. Wongkok. Ditakoni lu, man waras. Jare Budi tapi waras ninggal ya. Waras sapa sih? Aduh, wis alhamdulillah iki niate ngibur dulur isen daerah Kemabiang iki mau. Jadi kok ada toko, saya kira manggon ini saya kira. Isen saiki manggon nang nek Gembek kono, nang enggak Gemuk itu Manggon ning Pak Wit Gembek witane cilen iki ya.
Tabung mundur munggah terus. Gomok. Gemek wetane jelian. Iku jelun ngetan gomok, ngetan maning tambong, mosok tambang. Sabar mas. Aku bangkel yo ngene iki. Berarti diganti deh yo. Ora diganti. Aduh yo buka Kak. Kampung sak Banyuwangi salah kabeh. Ya iku mau kan ketik gede yo, iku mau komplit iku ana tulisan molor. Molor karet na yo. Malar. Mun Arya malar. Oh. Beremaga Kak. Maupun Ria Songar ngocak Songar apa? Ngocak Madura aja nrimo ngocak Madura wong aku biasa ngocak kelopo kiring. Anggendeng. Anggendeng daudya. Ngocak Madura sing tepak, ngocak Jawa sing tepak. Ayo wes jaba-jaba wes. Ya maksudnya gede-gede yo isun aja etek-etek ngomong. Sitik. Etek-etek ku lato-lato. Iku jangan wong Banyuwangi. Etek-etek Itik. Kepeno kadung ngomong gediku. Golek hang bisa ngomong Madura. Botore, patang pamun bener ning anto. Oh kadung. Memet pinter Madura. Memet. Iya. Sapine. Sapi juara memet sapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung. Untuk mengenang para arwah yang sudah mendahului kita, ya kaya Pak Bordos, Ganjur. Berdoa mulai. Langsung itu ngomongnya. Kau sampai mau coba teh sampai 36 itu mau. Dia naik ke Sidoro. Innalillahi wa inna ilaihi. Stop. Ngorok kilar. Ngorok. Wes ana balik mau. Oh, kan Rika iki mau kan. Rika. Sak jero turu sun ngimpi. Ngimpi. Serasane sun. Sun lali menawa iki. Ya. Sun mau ngimpi. Perasaan sun ana wong padon terus kok dibongkar. Kono iki, sun lali. Kang turu sapa, kang ngimpi sapa, kang eling sapa. Isun iki mah kan turu. Tahu amarane iki sapa? Antuke, Antuke. Perasaan sun ngimpi ki mau ana lare wadon. Padha rek nakana bini. Ngerti terus. Lali menawa eling kan. Medone milu turu biala. Milu ya. Milu wong yane mari berdoa mulai ngorok lah. Jira kan dekok. Dekok. Cekik dekok tak demi jira. Met iki Madura ki ya, Met. Madura. Ya padha mbiyon. Pawon Ria Songar po. Iki Madura ya. Madura nek. Madura kemeng. Madura moyo. Kemeng ha. Madura Kamang. Madura kamang. Sing Korea situ bondo. Oh, laukna si Bumondo. Kan tombo boso. Hah? Tombo boso. Laukna. Apa? Tombo boso. Kok memet gede ku saiki ngomong ngene. Bondo Bumondo si Bumondo. Siti bondo. Si Bumondo. Situ. Mamang dia lawas kerja, mamang Tombo boso. Ya. Madura iku. Madura kan iki. Lu tak Taretan dipi mereka. bayar tarik tapi kocak abon Ria tak kenal lek. Bun nabo embu ya. Ya di Ya, bun nabo bun. di Hah? Nanti begitu apa? Betul. Semak bukan bukan. penjala pun Madura ku ya. Bagaimana Gopel. Abdul Isyid Kirit? Kepeceret iku pasti. Kang dodolan anu kok Dek. Mosok riko ning sing tau ning situ. Pun tak tahu Kadik bondo anu sing dibondo. Oh, teretan Sing Korea sing jualan satir wah. iya kok tahu menurut saya sate menurut tak ada ambil kotekan itu pada iya kan Jawa betul iki Madura iki. belum jawab bro jawab sah Konjak sing Korea seluruh Madura nih. iya kan bocah kona kan di sini pun Sing jualan sate ning situ bondo. saya semak laur tak ada besi jual kan iya kan Kepesen ku bantu. ono kebisin Iku biasa tuh iki ya. betul tak Konjak sing Korea seluruh Madura. naruh nama Madura
tak tapung sira. Iki Madura layan. Dek, buri ana tapenge ya. Mumet gede gede. Mumet emet, mumet ta. Iya, kon mbok naruh areng Madura ongguan. Gua iya lah sing Korea ning Madura. Kentus sing benake to teko bungkon aku tak kelati jotos yo ta. Hei, bener iki. Bilang kata-kata emang Madura marah marah. Ngerti sing Korea tapi tak kena badan jotos waduh. Kirang Korea. Korea kan ngomong wonten pini lho ta. Tapi ini nabok nore kemana? Iya nek sampean kon limon takon kon kepet terus tak cewek kuat. Iya kan? Apik parah. Iki kepet jewok apik ya. Iya, ini sama Madura. Hah? Madura. Iya lah ngocak Madura logat darwa tempat tapi ngocak nasi tak tepat. Bonake Banyuwangi apik ta penjak? Babit lah. Ya mau dapat apik to sira kan mari kepesi. Iya. Saya sini mari kepesi gitu loh. Iya kan? Iya. Digenyakan aja gitu. Dek, ngomong Madura. Buan, siapa namanya? Seko Gopel Ahmad Gopel. Gopel Ahmad Gopel. Iya. Oh balik-balik namanya. Balik ya. Gopel Ahmad Gopel. Apa? Pun kau buat macam memer. Oh, metiku yo. Mau cakap umat, mau cuma perang bang, jadi kita jualan semua. Ini ada Ngabur jotos. orang, kalau ini sih ngabur. Ngawur. Men, lo kira bener Madura, omongannya kok jerebet gitu ya. Langsung jawab bingung gimana? Kan, iki kan padha wong Osing ngombe Banyuwangi. Riko aja ngomong Madura, ngomong Osing biae. Ya. Atau Riko ngomong Madura iki nek nang paham. Iki seneng ngerti dek. Saiki kan iki Kang Patun kan wong Madura dek ya. Iya. Nah terus beda ning Latung. Latang. Latung. Siro ngomong pisan kas jorong beliau ngesirong ngomong jiwa. Latung tepas yo. Latung iki Sabar bar. sabar Bang. salah wae. Siro ngomong latung. Sabar bar. Sabar bar. Ono anu iku ya toko serwalan gitu. Toko serwalan, toko swalayan. Ya Allah, toko swalayan, toko serwalan. Sabar bar. Sampai biang. Iso niki kan iki. Nah, iku jangan pinter ngomong gali siro. Ya tapi kan Ngomong oseng. Yang masalah lopet sedek tadi ya. Iya. Antepatkan bojo iki ngomong Madura. Wong Bondowoso bisa bahasa oseng. Bisa. Sore iku rabi mriko asan mulai esok sampai asir iku jam 4 ya deh. Nah, iku sejak kili-kilian gitu. Bareng ngomong, Kayak capek Sun jangan pirang-pirang tahu kili-kili siro kili-kili. Pengen men sampai men. Ayo. Hei, men gini ta lo sampai men. pilih pinces tak pilih motor. Iki keli Milio kili-kili. kili-kili. Kok kili-kili mana siro? Isun pirang-pirang tahu kili-kili kok. Ih, Sorong ta iso. kok naruh Bener kan sokor iku. sokor apa kok tak Wong pilih wadon kok. riko sun parani yo kan arane wadon riko kan parani kan. Tai di parani. Kili ya. Ya cake. Wong wadon riko wis sapek lho nyang isun dadi ku sampe koyo dolor. Lah, ayo, Sore kon kan riko nang rudian esuk-esuk. Yo, radioan. Nah, rabin riko sing ngono rabin riko sunjak. Teko ning kali bendo iku sunjak kili-kilian Oh, rabin. ayo cake. Ayo. Mari yang ngurang-ngurin, Sun. Nggih. Ayo ngurang. Wong waktu dikili-kili. Hei, kili jelas kili ku nganggo wulu ning kene iku. Seng. Aku sek. Udah masih jinak tuh gini orang radioan. Kili-kili yang wong wadon sira ki lama. Mesti Isun iki masa melemet. lemek kasur. Maksudnya ku kan diki ya kayak isok-isok iku sing merono nang omah-omah. Dianggap isu niku ngawang. Maksudnya riko ta wis gitu sing ngono. Memet. Ya memet iku kan arepe ngendong iku kabeh. Iku memetai. Dadi celok-celok dek milih gitu ku matu dek. Milih sapa? Milihnya ngendi? Rapine ki kan milih arep. Milih jere. Meli. Meli ku kan Iku heli.
Ganti sun celok dibutuhe milu isun deh. Biar abine perlu dicolok kok. Sira ngomong tang tepak sira. Timbangane lur katutan bodos sira kok. Sabar. Sabar ya. Kan osong-osong panas ketiku sak esuk sejak krono kowe nang kali bedro abi-abi isun kucak kiri-kirian Ayo cak. met aja kursen met Ojo anu nek duwe gawe. aku dia Ojo iki. Aneh ojo. Apa iki? Kena ketidian ani kelor. mati ciri-ciri terus kok kari telu terus Wis. Kok kadung paman kendus, Oh, paman sini. gober. Sini. Iki dadi pareng, Guys. Kowe durung ngerti sejatine sapa aku. Rong jatine ya durung. Saiki mangkono kono. Lungguh sing prayoga. Iki jangan mabang bangkit kembali. Terus kowe ing dina iki tak dadekno dumenggung. Tapi patih tapi misale patih what? penamping Panemping. Penamping medenggung Temenggung. medenggung Temenggung. Tumenggung. omongno Tumenggung. medenggung kok nek kono tetep medenggung bisa ngene lu caw terus terang paman tau li bibi itu iso oleh ditimbus pangeran ratu oh sabar tados sabar bar sabar bang Watu aku wis oleh pawarto pawarto nikai aduh apa pawarto tes iki Iya Pak Warto. tukang buntes iku ana wong atuk turu jare ing ngono wonge tapi dhisik murup paman kowe tak jeneng kowe kudu ngerti sapa sing mbok peloni kudu ngerti lah mau mairo bingung ngira sapa sejatine aku iki sapa kowe ora ngerti to Durung. aku iki sing diarani Pangeran Damar apa lilin Pangeran Damar apa lilin. umume adung janger iku Damar Ulian dia ana Damar apa lilin loh kok aku mbok kosong di alasan bodos kira pengen tukang mentungi bodos dos kentos dos iya di alasan iki anu sapa iki mono Fatihah sing itu amine ro Jawa wis paman kentos jare Damar apa lilin Damar terprongke teluk kowe judule lin pemadaman iya Dia larane pemadaman. wis Itu pemadaman. dina iki aku Damar apa lilin kowe tumenggung Damar setrongke patih Damar telempit tumenggung pemadaman tak pinangkani iya ngaku panah bromo Iya. soak iso nolong suaranya sepiro suaranya sajane ratu masole dhewe madu patuk suarane gawene teluk alamate anak soleh jangere selawatan jawaban wae jawaban sowa kula sowalira wis tak tampa ngene kepiye piye Pak piye kepriyen aja cilik kabeh wong wadon ramung siji Gih. iki gede kata satu Nggih ngapunten nalikane Sunan Rikole biareng kaya-kaya sing kira kesandung jalan bosong rasa-rasa kadung eling riwayat semono aran mbok
bokong. Sema. Bokonge sapa? Terus Nyanyar. Sang Prabu Damar apa lelit? Yen kuwe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Selendang biru kan? Iya. Wis tuh. Nah. Ya, apa Gus Nai? Aku ngentut. Ngentut diguyu dia. Wis, yen ngono derek aku. Ning gini dhewe, Yen kene. Aduh, sing bisa dadi aku nggo pernah dadi ra sing bisa atau kudu ana wadonane lho mbok satu dadi. Ono tak aturi ngombrok sawetara. oh, mbrok. Apa ratu Cature ratu iki kok kelendi Dek. Aja mosok nek ngombrok. Nek longgo-longgo. Gulu-gulu. Tejo sulak kesana ya. Jangan kalian. Andalan. Iya, ratu wong. Tejo ne wong anyar katon. Piye Kanjeng Rama, anak dia lokal. Ya. Pati teko warengan. Tai. Aduh ngono jangan anyar model gitu iki rusak. Masa rusak? Diarus. Kang gede kuwi kurang viral. Isun yo wadonan. Ya. Wadonan toko di mana? Wadonan teko Padang Bulan dan Paesar. dan Pasar Dek. Gili Namuk. Gili Manuk. Ya lucu pas iku. Den pasar. Sale manake sae mah. Ayo kanggo ngibur wong mabah. Ngomongnya kelendi gitu. Mau ngomong Bali, mana Bali? Oh, ngomong Bali deh. Ya sing artis. Biasa do gede-gede iki hong lah. Biar wong balik teko udan milu ya terus. Wong Bali teko udan paling udan kapal mau dibawa. Ayo deh ngomong Bali deh. Banyak. Jangan bisa deh. Bali. Itu wong Bali awak kan mula kacang tuh gitu. Kacang. Kalau makan udan. Udan di lupa pakan niku. Om Swastiastu. Karya halus kaya toto. Kape. Halo geng, kalian kabarin ya. Kabar yang jadi pertama becek-becek. Oh nggih, becik-becik gembeng. Cek. Oh jadi api-api. Sabang bar. Oke, jam Yang listrik, yang tok sangat mau. jam kenalan mau kenalan. Jadi bisa. Oh, nyen adane ya, nyen adane. Adan subuh. Adan itu bareng deh. Adan itu bareng. Aran tak aran. Asem. Nyen adane ya. Nilo gede itu aneh petutuk. Oh, nilu gedeane metutuk. Oke, oleh dijul. Ngeraji. Oh, sing rajo. Ini pak. Pak ini. Pak. Kalau sing rajo, gitu apa itu?
Dini. Biasa jokono ini mobil. Wih mobil. Mobil apa ini? Pajero. Pajero. Warna Bandeng. Oh keren. Oh, gambarnya budeng deh. Pajero gembere budeg. Warna Bandeng. Iki mau nih. Cendol parkir lo Pajero nih. Jang itu agak nyelempet Pak gedang-gedangnya. Iya, no Pajero nyelempet. Beli berita ya. Ono sepeda sak kopi mlebu ngidul iku ke. Kopi sak kopi. Sepeda sak kopi. Setire sak lumur. Tok. Kok tok. Amuna. Apa jelek? Oh, jadi pakai cendol. Makan jamu cendol ngono bakat makan kan. Sudah bagi coba kan. Maka kita coba nanda pada kan. Karya kekeken. Kita bisa ngomong jadi men. Ini nih. Nyen. Oh, bahasane opek. Pernah iki biasanya nerjemahan Biali bisa. Kancane iso nang Biali. Oh iya. Kekek medangin. Paling Wah, medang. beda terakangin. Oh, medangin beda cerakangin. Apa lawak? Oh, iku tinggalannya Biali dai. Maka jangan makan lu. Mang gedang gak telu. Oh iya persis kan. Ngomong Biali. Jadi kok kadang wis ngomong Biali ku kan enak. Biali otomatis. Biar Pajero mau. Reka cekel kono ya merangkang nih. Suwi kok ya, Pak. Ngomong Biali kene hang nerjemah. Ngomong Iya. kene paham. Wong kene iki sing ono ngerti kene iki wong musik. Kadung Biali ku kudu ono hang ngartekake. Monggo silakan. Yen kok Biali ono untune kan ya? Kok Biali yang kesasar. Tiang jani pedeng ngucapin Om Swastiastu. Selamat malam para penonton semuanya yang hadir pada malam hari ini. Tolong sunung Biali. Kopok iki bisoan. Para semeton jani kumpul onyang. Semuanya yang pada jual mercon besok kalau belum keluar dijual besok lagi. Enter. Ibane jani double aja grup lawak pelangi Banyuwangi. Kadung bani meledos, Riko langsung nambal nonang terus. Terima kasih sebelah kanan semua. Semoga penonton semua yang hadir diparingi selamat dunia wal akhirat. Nah, itu semua berkat doa ibu dan bapaknya. Semoga lancar rezekinya juga dikasih rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu bagi yang hadir ini mesti belum ngantuk. Semoga nanti berangkatnya selamat pulangnya juga. Rezekinya juga ditambahi pada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu panjenengan jangan sampai ngantuk melihat ini. Wong loro iki padha gendinge ta. Semua itu berkat kerukunan dan persatuan. Kita boleh melihat tapi tidak boleh keruh, apalagi melihat apa-apa itu kita harus semuanya. Semua itu semoga diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala semuanya dikasih hadir. Itulah yang dinamakan persatuan dan kesatuan. Mengenai ijazah itu harus lulus SMA. Juga yang TK dapat ijazah. SMP sampai kelas 3. SMA kelas 3. Semua itu berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semoga sepanjang selamat dunia. Isu dia bingung. Kari sepaneng ngrungokaken rekomo. Jangan jadi kamu mainnya Pak potong Jare kari sepaneng ngrungokaken. Kadang orang bisa ngomong yang itu sendiri. Ya wis Biasa. Padha nek ambi mumet tawa mangkene. Kan suwi mau ngenteni. Has murah jadi terus. Nyane tahu terang udan kok 14. Kali go. Kan iki melayu. Melayu nyang kalenggung. Siapa?
Resi suarane ontok. Ontok. Sebenarnya soalnya kita mau ngomongin apa nih kamu akhirnya sih ngomong biasa. Dia ngomong kali yang yo. Mbok arane reko sak temene sapa? Kok jare ngomong arane apa Berton. Ton. Kali apa kak? Tur sapa? Tunia. Cari setrabine Kang Is. Mbak nyanyi bisa, Mbak? Biasa. Sama piali per ini dia bisa nyanyi, Mbak. Biasa. Ayo gawa kendeng deh. Lagu apa, Jos? Lagu tinggalane, Jos. Gua dos merene ya. Kalau didas, atake lagune bisa. Jadi kurang ajar ada wong kan. Malen ta, kadung ade wong juga gedung. Nganjok das, wartok sore, ngilu digolek tajib sore wartok. Tek, coba tok. Kira wae jangan kedunan ning tau main. Kira tau pun. Ayo gua main tek kaget gitu. Mati apa spektak tahu. Mati apa spektak tahu. Bisa gua bisa. Nyanyi yo. Ya nyanyi. Keras patine dadang melalui keadaan ada arja dangane asari manggarat bahar lontang lantung kemumai kepokan bangsa nyadet tunangan kian mesa-mesa putri kan ayo rupane koning ikutan tarik gemeruduk Arep gemeruduk. Playune rondo dep-depen. Enak kayak enak. Enak padake lo marahi lopot iku. Ngarep yali bener mburi adi-adi uludan. Jadi lomot. Ibaratnya ngidene hapus ya. Mabuk tak ora aku. Ya kan enak deh bali-bali oseng-oseng gitu. Oh ngidene cara sakral to. Nah, sakral. Hanya dhewe to. Rada mikir deh rat bocor ya bocor. Bocor. Jadi sama. Swastiastu. Dodang ucapin sukses kali. Semeton sareng-sami. Yang aturan Raja Wali terusan itu sing bisa mulu reng lo goblok ajane acak Apik yang ngomong. Apik ku pengasane ku nerusaken sing bisa iku. Ngawur bisa. Ya iki ya ngawur. bang nyanyi Kalau yang gopel bisa. Gopel ben gopel. Ini. Artek napa? Lu gopel, gopel. Ayo. Lompot iki. Mlayune maca. Iku mocoan maca piali. Rasane seneng ana sakral-sakral iku digodhe. Iya, iku video versi Kang. Oh. Kene iki mula ana mocoan ana, ning Bali juga ana, ning Beduro ya ana pemacan kene mocoan. Mocoan bisa tak? Ana maca lontar. Kene ya ana maca lontar. Dadi beda deh. Iya. Oh, yara
Jadi wis Memet jadi. Ya Allah, Memet jadi. Memet jadi terus. Ayo, sapa ganggu iki? Sapa ganggu iki? Iku iso. Hah? Alam ibu. Pak Jono. Ya lu sawer. Ono jip jaluk sawer. Jaluk mangan. Jaluk mangan. Abu ini goblok. Oh, tapi. Satu mau hari api ngono. Ini kok bersih jalan. Terus iki wayahe atraksi. Ya. Atraksi. Ya. Atraksi lo atraksi. Atraksi. Yang kedua. Emu metamane ya, Dek. Teman-teman yang dibilang biasa iso najur ayo. Sing apik iku wong dindone kelemben lho kok kene. Iso niki rekoreken darongane cewek kadis kabeh kacaleng. Tapi apike kaya burung kumbah. Utomo ira. Mawis tukyake. Golek biarongan yang ngono argumennya. Iki ana biarongan no sepeda Darongan rek, darongan. Watu kok suwunen kok. Kalau dia gaduh. Aja wae aja glodok. Kok gremes. Kalau iki kan ngelawak wis padha lawase. Iya. Ana ketigenan iki sun eling bareng. Eling pel-pelan pengen nang gede wae to. Terus kali lipet disuwuk tulok ketene kaya. Tahun pira kok, Dek? Tahun pira elek. Ya, Nyet bener oleh kiriman banyak. Nyet ya. Anu met. iya. Ya lalai. Alhamdulillah. Oleh kiriman. Go biar parwan ae. Ah, siwe iso ngapain. Ya, koncone jangan ada Pernah api pelecer oleh kiriman. Alhamdulillah cer, go parwan di surga. Oh, paruan sing ijidang malah keluar di gobel kiriman. Oh, di parwan. Fatihah. Astagfirullahaladzim. Bek wong dikirim Fatihah tanggungan lagi akeh, Dek. Yang saya. Ojo salah paham. Ah, Wong dikirimi Fatihah iku mosok mesti wong mati. iya. Ketika wong dipanggil ning Gusti Allah iku mesti mati. Dipanggil iku kan kanggo menghadap yang Gusti Allah. Ya, Awake dhewe iki minangka manusa. Lan kabeh-kabeh. Itu pada lawas begini. Oh iya ini yang kecil ini penting. Iya. Jadi ngelawak itu kan yang terima barang kuyondro. Kuyondro. Kayak pengisian kadang ku wong apa terima. Wah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala yang terima jare matai. Salah. Jadi wong sembiayang wong adan iku panggilan Allah untuk sholat. Ah, rumah kuno. Wong madhep ning Gusti Allah iku durung kalian matai. Iya. Nah, wong sholat iku madhep nang Gusti Allah ini wajah tu wajhiya iku ngadepan rai nyang dan. Paham? Ngadepan rai niro. Nah, Raini ro dewek koyo. pernah ya cuma bukan. Ya mari sing ngamuk Raini dewek iki. Sabar bar. Sabar, Bang. Kalau kamu bersusu. Baik, kali ini penerusnya Bodos akan menyanyikan sebuah lagu berpacaran.
modele saiki dilek kedua penerusé. ya Lagune karyae Kang Bodos arep dienggo Kang Plecer. Lagu iki menggambarkan tentang gambar-gambaran. Ono gambar mondong, ono gambar kokor penyakit tinggi ngene. Iki par curug iya. Iku mosok ning kene dok men. Ning lab yo ketiku lek tok. Iki kok kira-kira ngono. Kemurut. ya rambutnya kan marek digerubi deh digerubi Digerubi ya. dikerone kok jadi Saiki yang bisa lab Ya. kena kabinet. nostalgia Paling eling kacip lho ya. nostalgia masa berbahasa tangannya janganlah sembarangan ngatur berpacaran boleh saja tapi jangan mengganggu istri orang dan suami orang barang oleh paten itulah barang haram itulah larangan Tuhan gara-gara bahasa Mabang mengatakan nuksen Noksen itu coba ditakon ya kan jelas. jadi orang kayak buat dia karena senuk kalau kamu Bersusur. Kalau kamu bersyukur ayo terus noro. Iki wis bisa ngira Kang Bodos didongakang diareng muga-muga gelis nuntutai. Amin. Amin. Kabeh bisa. Maksudnya nuntuti pintere. Ya cuma anu paran belajar saiki gilire Kang Mehmet iki suara niku kan nuansane religi. Ya religi. Kokon nyanyi lagu religi. Ya religi. Bisa religi. religi deh Sluku Parang sluku. Sluku batok. Ya sluku. Ya. Sluku Sluku. Diweni anu sulung. Suluan. Sluku batok layunya yang berjabar batok elo Ayo nyanyi yo nangis bener iki. Ya aku dihitung sikile. Punya anak saya. Enak terus enak. Kok dibuka? Teko kono perapatan ngarep kok. Batok elo Met, si Romo si Romo menyang Solo suarane enak ingkang number band. nangis maning Men, sapa kidek men? Iki diitek dhewe kae. Sluku nanti lagu mau lalir sluku batok ela elo si Romo menyang Solo le oleh payung muda ma kok ngono enak dulu Men, Kokor tok. benar ada benar mana aku ada Ngono ngakuan. aku ya deh Orang tindakan ke sini. sluku Kurang deh. sluku Iku tengah magi keduwuran meno. Kurang deh. juwote sorong model ya Kurang deh. sluku batok Oh, magi kurang deh man. Kuatir repe sih. Nah, repe kan dhuwur sih. Wis sakono nyanyi ya wis. Nyanyi ya wis.
Kaya pertuan itu. Nadanya yang tengah nah. Ambil nada tau lo. Setok, sotek. Setuk. Sotek. Ayo setek. Sluku batok ela elo sirong menyang Solo oleh payung muto Suwe-suwe kaya suarane srepetan itu. Serepetan. Cantik lolo wong mati Mohon maaf, artis kejepit. versi rock. Oh, versi oh. Iya. Oh, gitu. Lek banget bocah lek oleh payung muto. Sampun Kakang Mas. Iya ya di gendruwo. Lagumu kok ora karo-karuan iki kepiye? Aku setengah lali lupa. Setengah lali berarti setengah eling. Maneng-maneng. Manen. Pelajar kon nyanyi wis enak. Lah iki wonge jam 4 iki. Jam pepet. Jam 5. Jam lima. Yang nyanyi bareng. Oh, nyanyi biar ya. Aku di tengah-tengah. Oke. Sampai yang di kono. Ki go dewek-dewekan. Lah iya dewek-dewekan. Iya. Lagu di dewek. Ki nyanyi Ya. nyekel kendang, Oke. Ah. nyekel kempul, Oke. nyekel kelonceng, Ya. nyekel setrum. Usah mudah ya. Usah mudah. Nyanyi biar ya. Oke. Saurono. Ya. Hormat deprene seluruh ya. Ya, oke. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah. La Tanggungan mekar lagi akhir. Lagu ini ramai-ramai. Lagune Romai Rama paham tapi melayune nang talkim. Ngawur ki. Kok lagu kang enak deh, ayo lagu-lagu daerah kang. Baik, pada malam hari ini kesempatan yang bersama campur Mekar Budaya. Mekar Budaya. Siap lo semuanya. Siap. Inilah dia yang akan menghibur panjenengan sedoyo Mekar Budaya bersama Barong Ogogo dan campur sari seni yang kini Nah, ini para ogogo yang pacur penghibur panjenengan sedoyo, semoga yang ini kita panggil saja, inilah Pak Cedos. Nah, gimana dia ya? Jadi Cara nojol. Lagu lawas beda. lagunya Haji Omar Rama yang berjudul Jalan Ojo. Cara nojol. Ya ayo tabuono karena penuh ang MC. Rorore hai jaran nujul senggrang-senggring suarane ono barang jaluk mangan ta ngombe ring belum yang mangke tetesan gayune ning jalan ya romade ake sukate. Apa, Pak? Lagu keramas kok ketinggi lagu Keramat. Keramat deh. Akhirnya ngelopot nyarakan
Jaran Ya iki mau rai pertama ngomong jaran nocol lah surat ngomong lagu. Maksudnya jaran Nocol biyen wangi masa rumah Irama. Oh, Raino. Benar catur. ya Baiklah, catur yang akan membawakan sebuah lagu. Kiamat. Catur kiamat. Hari itu akan dibentangkan. Udah lah popo. Jaran Nocol. Jaran Nocol lagu lawas kenaan nadanya mas Intro. Jaran Nocol A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jaran Nocol. Lagu. Saking donga nyane selamat hari pertama iki wong tuwek iku adung ngomong iku nyane selamat aja lali maca bismillah. Asli 178 tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita, hari kemerdekaan nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Jaran Nocol Oke baik. Jaran Nocol. Jaran Nocol. Emak ora bapak sing weteng isun loro Arab Isis Jaran Nocol. let pecekok ponyo bongkul kulit sepet cangkok kelopo isi bianyu tobonge wongkul dersit leken genting rong wader kesit delek rendem kepiting ngerong lawas iku ngerongnya nori bianyune bianyu wangi-wangine kaya kembiang biang keciput jemblem mambu entut mendem Jaran Nocol. negor gedang robo nyang pageran dadi sing madang pokoke uber-uber malirian uber kucing kecantol kawat bareng melending ditinggal minggat Langsung jawab deh. minggat adolain nunggu sawah walang miber beras dipucung saya sendok dinggo mangan ngantuk diturukaken kendyange ditabui widang kopi pindang tekek sokan tandang penyet doyan tekek Jaran Nocol kok tekek. Lumayan pelah sabar. tekek lorek doyannya kek sungkan yang cengkerek kaya pitik kanggo sop ayo sob bidik sob sopir tiba sopir tanggung kernet tiba miring ideken lari gimana penyet keluar deh. penyet kaya lempeng gedang kelotok jarane jaran Nocol Yo guys, yang sengke suarane ono barang jaluk moke
isun tetep sing peduli anak isun ana ngomya yo padha tak bisa nganteni diapae aku ripe sadalang ya sing lali nyoba dulur-dulur isun yu buter. Hah, yu buter. Yu am? Ya tobat. Tuber ana Bang Yeye ana Kyai Imam gua ngiji ku apene sapa? Bundan. Ah, Bundan. Badon. Bundan ente. Ah, tunggal ku apene nang kene gua nang kono. Dengkok. Tapi aja ditinggal HP itu. Baik, untuk selanjutnya kami tampilkan seekor penyanyi. Oh, saekor do seorang. Ini lagi kucing. Seorang. Monggo, pandai. Celeper. Oleh kacamata. Oh, nemu dek judulnya. Aja kukur tak.
Sampun uwis Kang Mas. Kareke satu dan kareke saya suwi terkeluduke aku ori konange cari toko sipik tak dipotong dene. Foto wes. Abuo sirgingi mat yang itu nyo. Ya, kari enak. Abuo menjadi tako. Ibu anak tojo tojo hanyo to. Rasa welas iso gori kepiye mandek Ngomong kok. Celepe. pilih abuo sirgingi mat yang itu abuo ibu arah todo hanyo to bergola iko salah taiso nang riko dosa taiso nabi riko nariko sedalam meko kari-kari duya dewa salah taiso
jalo rasa rumongso iya we iya saya rasa jalo rasa rumongso. Akhir sebagian kembali untuk malam hari ini sudah jangan siapa lagu dengan di depan kawan gol 1-0. Lagu terakhir yang akan dibawakan oleh Cokol Wibisono. Tidak lelek saya gede. Baik, kali ini untuk lagu yang terakhir kalinya dari Madura inilah yang namanya Cok Bakar. Cok bakar. Sak bakelek. Sak bakelek. Madura. Oke, tore. Salam kerok. Wes, salam jangan wes. Ah, Merkesati. Lokat Madura ini. Tore, Merkesati. Jelas koras bendesa Kocak adika makare mane Cina